Mek montong sukun 140.000. 140. Ibu, kene golek panggon mangan. Du. Keren. Wah, Madrid bajati. Nabrak wong kabeh. Yo ora to kene ae. Enak ora? Iya. Tapi wedi. Man langsung ngene iki cocok. Gaje kosongan. Kenapa ada kosongan? Wis seneng mi. Sing paling hal di bianta anu niki Lina kan kerja lo warah aku sih mau mesti orang tahu. Yo orang tahu gue nggak jawabannya salah kafe. Yes. Telung atus sih mau. Telung atus. Cocok nih. Iya. Hasil pangan. Nggak pernah. Musuh ratu ya mah. Musuh nih enak. Aku gak tahu pin ini kipin jelas aku. Papa saya ketik mau. Keramangan ini kan jelas. Super. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bro. Ketemu lagi di channel Dimas Zainal, bro ya, channel Jawa Sejawa nih. Nah, oke okay, bro. Saiki aku bakal nge konten karo gacos, bro ya, karo Lina. Ya, bro. Ya. Wah, bahaya nih lo. Kamu piye ujian em? Ujian. Nah. Hah? Ya enggak lah, ora ujian, tes. Tes. Nah, tes iki tinggu kenaikan. Iya. Yo kelulusan. Hmm. Wah, ndek kelulusan, bro. Pian mantep em ning opo? SMA, SMK. Cek bingung ya. Nah, SMK mau multimedia aku sampean ben dadi editore Mas Arifin. B. Aku pengen mencari hal-hal baru. Apa nih? Aku ki. B. Ndak urapi ndak ben gini terus ya. Aku ki dadi kan kayak YouTuber ngono. Jadi aku pengen dadi sing liya ngono. Dia pengen dadi opo? Di manajemen? Ya. Usaha? Nah, usaha. Usaha, usaha pemasaran kuwi. Pemasaran atau manajemen? Tapi saya ikut sih. Wong mereka lagi neng IT. Iya sih. Nomor. Tapi karena kue, nak pengen apa jenis pemasaran, pengen dodolan, yo rapopo lah. Malah luas banget. Yo kan jadi pengusaha. Bayarnya pengusaha sempak pir on. Nah, oke bro, ya, aku bakal jadi konten ambek gace. Konten ini konten apa? Nah, coba di bakalan muter-muter di sini. Ya berap? Mau yang mau beli Endah? Soalnya Endah lagi PMS bro. Iya bra, lagi dimulai pertama kode jadi macan malah, iya bra. Aku yoyo. Yoyo, hmm. Bukan macan lagi bro yo. Ki kayak macan kiri ki. Tuh. Apa? Dia di kiri najis lah. Lah apa kowe? Yo. Lancar. Padang, ngono sih opo. Padang. Kok pade macam-macam lagi bro? Oh, TWC udah hujan bro, bro. Mas ini cepu bro, awai dewe. Tapi nopo? Eh? Hai. Ya. Kau pilih durian? Iya. Wah, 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 wah. Kalau tahu mangan juga. Masa nggak tahu? Tahu nanti ya mas Yaro. Kak yo. Oh iya, awai saya, nono. Ini turuti bro, adi bro. Oke. Okay. Orang bino, bino mendem. Iya, bino mendem. Saya bro tanya bang saya, rame. Kamu milah sing di? Ora gedhok milah. Ya teh kok bapake lah milahe sing di. Iku kan Pak sing mateng sing pun. Monggo. Niku sing biasa nek niku setek montong sukun. Tebel ya. Montong okay. Sukun. Iki duren gak sukun. Sukun duren gak sukun biasa. Tinggal milih Mas. Nggih. Tak yang manis pahit apa manis tok, monggo. Sing manis mawon pinten, Pak? Pintenan iki. Manis niku 70.000-an. Nggih. Ya toh. Niki 65. Nek montong sukun 140.000. 140. Geblak. Nek gak seneng duren geblak, Bro. Nek seneng dituku. Ayo ten ta nggih. Nggih. Ayo, sing iki. Sing enak. Yo ayo, nek. Turine sing enak, Bro. Paling enak montong sukun. Montong sukun, Pak. Bebel. Sing kuwi. Iya toh, lucunya harusnya. Buatan Pak, sing anu Pak, sing manis mawon. Manis mawon, nggih. Niko 70.000 bro jadi kita 70.000 mana diputar dulu di TTP angsal ya angsal harus kok naura di TTP jadi dol nah ini kan ini kan itu bisa bro kameranya harus rusak bro nah nih
ambune duren. Nah, coba di CCTV. Ora apa-apa. Ya kudu diharuskan kok. Nah. Iku enak rasane. Dipaham kene apa di bungkus, Pak? Bungkus mawon. Nggih, yeah, bungkus mawon. Setunggal kali tiga. Setunggal mawon. Niku uji coba, Pak. Oh, uji coba. Soale memang basic-e mboten suka niki. Karen pernah, mboten suka. Nembe pertama kali ini, Pak. Oh, nembe pertama kali. Nggih. Yeah, Mbak sinten to? Durian bro, pitung pelaku sak mene aja ning daerahmu sing apa jenenge nandur ngene iki. Mungkin regane paling 20.000, 30.000. Iya lah. Nandur ya. Maksudnya sing enak wite ngono lho, kok paling regane sak mono ning daerah kono sing dinggo kulani paling 20.000, 30.000. Sak mono lho pokoke. Jaja komen bro, ya ora durian ning gekmu sak mene iki regane pira? Durian biasa lho. Nek sing montong, montong sukun mau jarene pancen luarang. Pokoknya ada durian yang montong ataupun yang musang king. Kok bini-bini? Ayo, bini-bini mau larang. Ayo, lanjut. Kamu endek? Setiri. Mobilnya bang. Apa apa? Bisa, setiri kok. Ya, setiri. Kasih buk gas. Gue mau ini, tok. Ya, bini so. Kok bini tukuk nama E? Main kono bro. Hah? Bro. Kene bakal apa jenenge? Anu nih Lina. Yo, marai Lina nyetir. Wis. Yo. Piye? Kita sambuk gas. Lah, iya, Bro. Iki masih gak tak gas. Hah? Iya, kita sambuk gas. Kurang-kurang maju iki. Kurang. Yes. Yes. Yes, yo. Sandal mung coplok ae. Jajal gas di sini ya. Nek mobil pura. Ya, stop, aman. Mau gas iki urung mlaku. Banter. Siti ecis. Sikil mene lho, sikil mene. Nah, ngono nah, ya. Sik gak nah. Tok iki. Ngene. Iya. Ngono. Iya, gak mau ae. Tapi ngono gak sambung gas. Lah. Mau nyetir tok nah, ya. Iya. Wes. Ki. Ki. Kuye. Ya, wis apa. Nah, wes ya sambuk gas, gas sambuk gas. Mau rem tok ae, rem sing kene kiri. Sikil kiri. Ning. Gak sikil tangan. Piye le? Ya wes. Sikil tangan tapi ning kiri. Ki, aku ini. Yo, ini. Ya, wes sing ae, gak sambuk gas. Hendster. Dilurusno. Nah. Ngene. Iya. Soalnya nabrak wong kabeh. Ora iso ngene ae. Enak ora? Iya. Tapi mati. Iya lah. Ngene. Ya. Iya ngene ae wes. Wes. Sa? Mati aku. Mati. Wes ngene ae. Iya. Ngene. Wes ngene ae. Wes. Ngene. Enak. Enak. Dah jalan ae. Moh. Dalan aku. Kurang dulu. Heeh. Yulena tak mari nyetir, bro. Ya ora, mbengene di sik ae. Tak sedigas sih gak ngukuk gasan. Ngarep kae juga wong ajaran. Master Maduna kae Mbak Indah kae ngono. Ayo yo belajar. Ya yo. Terus belajar nyetir sebelum mangan durian kene nyetir di sini. Ini lho. Ya Allah.
lurus no. Man lurus ngene lho. Lurus ngono, kene lurus dhuwur ngene. Dingeti dalane aja ning stir tok. Nah, ana ana iki. Gasé tambah sithik. Tambah sithik. Tambah gas. Nah, iso nae. Tambah mesti. Aku sadarnya stirik lho. Nah, iya ngene lah. Tambah sih tak kasih, tambah itu, dirasa no, saya, terus aku nak kelih handrem bro, nak kita yang dadal, pancet handrem, mula nak anu, mama ni anu rem sini boy yo, sebelah kiri, cuci sekali kiri, sekali kiri kau satu tinggu, kenapa? Yo kau lah, nak mampir matik kau lah, nak mobil manual kau tu, atau niri. Ngiri, ini nganan nah parah ngiri nah, terus dikasih tambahi nah iya weh wah aku iso iya iso, aja nih enda nyetir halon-halon nae oh bro, RPM sampe mulu ya tambahi kasih sih teh kasih tambahi nah, sampe melaku kok man moga kan kayak ngatasi terus iso bro, bayan nih gak cowok mbak apa yang lambun ini bisa minggu abai nah, ini semua mau nyetir nih, masih tak turun eh, hajo minggu piye iya, mas turun minggu terus, kenceng kenceng aja terus, nah tuh, ini jalannya sepi hutan-hutan enggak no enggak kiri ini lo nah terus tambahin nih nah lurus no lurus no cepat cepat lurus no nah lurus ini lo kudu cepat ya lah langkah lah ini sa wajarin nanya terung kui mau wih soi lo mak tuh no mak mau jessie le iya aku ke piye wes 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 senan wes ya wes udun saya direm toh piye piye rambu rem nah remnya gatak rem sit nah ya remnya dipencet saya kipar rambu rem jelak kipar rambu rem nah terus nah wes yuk ganti posisi bro kaya rasanya kabeh kok malah tapi penak ora ketok penak penak yo penak arek gak ngegas kak arek menggo ora godak wis mau utang cobe cobe wah lah cemira cemira wes nek mundur anu ngetingguri nek motor pura wes tingdur bayani bro numpak mobil yuk pergi ngajari Bu Yuni oke ya cos wedi apa lo tahu adem bro deh bro nah yo iki mbak lah iki mbak Endah nek gak duwe apa iso apa jenis naung ngene iki ya bra terima kasih mbak Endah terima kasih penonton terima kasih penonton lah yo mbak Endah yo iso duwe iki nek tanpa penonton yo ngono ya iya lagi, ayo makan disik bro, mau ngarep itu enak bakul bakso iya bro iya bro kayak, wih bakul apa ini, mie apa? Mie ayam bakso ya? Mana bro, ayo bakso? Iya walah bakso bro kene bakso bro oh nyetir gue udah kok kesel banget tadi masa bro, kene bakso neng kono pinggir dalam, yuk makannya bakso bakso bareng kalau mobil kan rasanya tangannya oh nyetir koyo ngono teh kok pegel cos gak iso. Kamu masuk, Bro. Ya ora, ya ben bar dia pengalaman, Bro. Karena nyetir mobil koyo ngono ge mah. Tak sone dah. Nanti Bu. Nggih. Matur suwun, Bu. Tak sone, Bro. Tak sone saya. Hawane iki pancen baru ten, Bro. Baru ten iki. Nggih, matur suwun Mas. Man bakso ngene iki cocok. Gak aja kosongan. Kenapa ada kosongan? Gak seneng mie. Hah? Gak seneng mie nak cuci bakso. Oke, bagian ini. Saya bro tak nyatain kamera. Nah, oke bro. Misalnya kita makan bakso. Boleh. Boleh.
hujan makan bakso. Hujan-hujan ambil adikku makan bakso. Nek kowe paling tukaran ya. Tukaran remat karo guling. Lah ya remat mek guling. Kayak kene. Aku beli nak ndek pin mesti ngono, Bro. Apa nek pas magrib cah yo. Mesti anggere pas magrib. Mesti kesetanan, Bro. Mak iki sampe wala. Sampe mumet yo cah yo. Tahu apa yo? Sampe apa pemigat. Iya. Makke pemigat guru-guru awake dhewe tukaran. Soale nakal ya dek. Nakal. Yo nakal aku beli nang paling yoyoyan remote. Lina iki kalau ayo magrib kan upin-ipin ya, Bro. Yo ora. Aku senenge delok. Kok lho aku delok ku dek iki dak upin-ipin ku lho. Krisna. Anak jalanan lho. Oh iya anak jalanan sap. Wah, sing aku delok on the spot. Yo Bro, kan Lina kan gak seneng Bro. Wong cek SD nah yo. Cek kelas berapa ya? Kelas 0. Kelas 0 kelas 0 dan sing paling hal di bianta anu niki Lina kan kerja lo warah aku sinau mesti orang tahu. Yo ora tahu kowe gak jawabane salah kabeh. Ya jawaban iki mesti. Lah kancaku ki jawabane songo yo. Iki jawabane piro jal? Triliunan. Ya langsung kanji langsung les ae. Gak apa-apa, ngomong dong merah. Hah? Ngomong dong. Ya, ngomong main lah ya. Ngomong. Ya, ngomong mau lah. Lah, gue cerita apa itu ini loh, Bro. Jadi mungkin Lina belum kan sumber soalnya yuk rapa. Tapi juga mungkin anak mamanya jaraknya terlalu kan terlalu wadon, aku mbak Lina kan orang terlalu wadon, Bro. Mungkin tukaran-tukaran mungkin biasa. Yo, Bro. Tapi anak mamanya ambil rapa, paling Lina wis gede paling lo, wis gede wis mergawe, rapa lagi sekolah. Mungkin wis pikirannya sudah koyo li nanti kae no kae ora koyo aku jaman biyen no kae tukaran gak dine. Lalu tukaran masih rasane karo kenera tukaran yo. Aku bakal duwe kenangan. Heeh. Ana sing kurang yo. Nah, Bro, ana sawine. Bakso kan ana sawine. Mana cincinnya tuh? Mari seger. Ter. Ten Bro. Duriannya bakal nanti pangan ku pas sampe. Wakil ya. Pak main pengen ngasak. Ini paling siji dua loro, Bro. Kale ora tau neko-neko keluarganya dewe gak tau neko-neko gue emang betong puluh ewe yang betong beras oh, kalau maknya tegurnya orang atau sepe iya kan enak Bu rasanya lebih enak pernah saya enak kamu rasanya yang suku nama lah Bayani iya, dua kalau tegurnya mas patang tegurnya 140 bu iya, 140 ya anu ini kerupuk dan kuah enak banget. Awalnya sudah makan-makan bro. Dia mau awet terus mangan, masaknya emak-emak dua mau masak sambal balado. Oh ya, mau dilanjut? Nah, sebat, makan. Bayar bro, ben kendel. Adem jadi nih bocah makan-makan ini kan bayar ben kendel. Minumnya es teh 1, teh hangat 1, tambah pangsitnya 2, kerupuknya 1. 2-3. Nah, ini bukanya jam berapa sampai jam berapa, Pak? 2-3. Dari jam 11 sampai jam 7. Jam 7, Pak. Nah, ya. Banyak kalau bro. Oke. Okay. Akan ini berapa porsi Pak sehari? Buatan ngitung, buatan ngitung mah. Buatan ngitung ya. Bon, semoga Pak. Ya, mari. Padahal lu buat sih bro. Bapaknya sampai orang ngitung. Terus saya bro. Hop. Embo, coba apa? Keren cuy. Nah, bos yo. Saya bro. Nah, ini bapaknya kan ngitung. Dia berapa mungkin demam kamera. Bro. Dia berapa demam ke panggung bro. Tapi enak baksonya bro. Dia mungkin baksonya empuk cili-cili tapi empuk cah yo. Iya pas. Pas. Kalau baksonya orang kecilian, orang gede. Iya. Pas semua. Empuk. Apa? Kuahnya orang asli. Kalau sosis.
kayak sosis ya bro, tapi gak sosis gitu ya. Kayak di Indomaret pernah? Pernah? Usah? Yes bro, menurut parkir tok. Terima kasih Indomaret. Nah bro, wes teko omah. Yo, durene kita jajal kan ke Pak Edan Mae. Di Pak Mae. Pak. Di. Mae metu. Metu di Pak. Itu motor malah. Sik bro, nek ngono. Ya wes, sik. Yo. Bro iki mbek Pak Yai. Jajal. Jajal Pak. Sik. Sik sik sik. Kamarane kesarup bro. Sorry. Wah si Jeng ni naik, sana si, si Jo si. Siapa? Pak. Eh, nak merah. Iya. Eh, nek. Nek lah, tapi kan nak mah. Tapi nak merah. Enggak, gini enggak ke mas aku. Hah? Ke Tuyan. Enggak. Tapi, Tuyan yuk. Tuyan, ayo baik Tuyan. Tuyan ini maksa. Tuyan ini maksa bro, jadi bro. Telung atus mau. Hmm? Telung atus. Kecok lu? Iya. Gak ngeliatku. Ora pitung puluh ewu ya jalan mae bro ya. Gue pergi karo kendali mae bro. Hotel ya. Responnya ya. Jangan ya. Wes pak. Wes ya. Wes. Karena elegan. Ada ya. Enak aku. Apa nih pak? Enak apa? Enak durian jowo. Apa gue? Mau ngomong. Daddy. Wah. Di sini sih tok. Gue galo. Rasanya bocor rekane ya Allah. Tong blae bro. Kan Bueman sih. Yo. Bueman bro. Lu pita be. Yo. Enak. Nanti lep tong blae bu. Anu bu goreng ayo. Wih, bu godok kan berarti beton. Iya beton ya. Betonnya malah lemu-lemu ya. Iya. Dicatat kok pemirsa iso para kuwi dadi beton pemirsa. Kena yo. Eksperimen. Ya yes, jelas eksperimen, Cek. Anu ne aja muni aja apa jenenge aja gua. Iya, Bra. Nah. Tuh jan bro. Kok ora tayo le le pito blau geman deh kok. Pito blau geman. Pak Jerry telah satu saya geblak. Iya pernah. Menunggu mangan reno-reno. Simpen. Dan museum. Tapi ini kaya kakak. Darah. Nganu, ngeluh Jerry. Kakak. Gue ki si Sani gue ambil mak bro. Nggak mendem lah. Boiman, ben adik wae sing rasakno. Iya. Dan ini rapa yo, rapa mare rak doyan. Wis yo rapa tuku buru mare yo nan. Mboten mbora yo. Wis ora rapa ro panganan aneh. Ra gelem. Ra gelem. Ngono bentuke yo cak malah. Rap dirap. Eh. Kita siji bro. Coba kan mae. Reaksine biyen ngomong apa ceket. Wis. Pentungi mah. Ini bro, paten saya ingin mak. Nah, kalau bro, artisnya datang. Yo. Oh, pas saya kono saya. Ayo jajal di saya. Ayo. Nah, ayo ke jajal kok, ayo. Mak. Wo. Pak Ibu bos minta limo kok. Pak mau coba ke imam. Ora Pak sih toh, ayo. Ayo, ayo. Ayo, siap bro, tak jatuh tinggal ya nah. Ayo bro, Elizabeth ya mas teko. Ayo, jom. Ayo jom. Ini man, Dan. Sok imak, kok imak. Orang tahu aku plek, caplek. Belum orang tahu, tahu tuku. Iya tahu tuku, tapi ki mangan ki yo. Mana?
wis yuk gajal dipangan dirasa dhisik ya ora. Nek damis panganane durian. Durian. Aduh loro. Lah ndek iki ki lek ngatem iki ndang dibuacok mbek mendut. Kok iso gosok kabeh ngene iki. Lah yo moncrot. Wah, min ngatem min aku. Ono buacok ngene ora pecos aku. Buacok brut kecrok. Diampet ta. Lah yo ora kena dijabu. Ora kena le. Weruk mbek anu bojone Mbah Tro. Oh Jakarta jebolan Jakarta badok ngene ya ora kudu. Asal pangan. Nek ora. Wis ora doyan ya, Mbah. Wis ora enak. Aku iki gak tau pin niki pin jelas aku. Papa jaket iki mu. Keramangan ngene kan ya wis. Men bolak balik kok badok kok larang menawi pangananku batang petel. Masa kudan betul tak dia sudah terus tak yuk. Nah, masa iya. Papa ceket sih mak. Kak mau aku cocok kok kalau kau. Cocok larang larang ni. Pangananku larang larang. Mau pitong belah ya gimana? Ya Allah, panganan mana pitong belah. Cek sambat bro. Tiga tiri papa ceket sambat pitong belah cek sambat. Nah, aku mangannya murah-murah aja. Enak nana ya mak? Enak nih. Enak. Pakit no? Kadian we? Aku bukan nih kemayu yo ya. Aku setelah pas kure tahu betul enak. Paling jam dua ini paling mak ya pemangan ini lagi nong. Nong kau lah nak longo je mangap ni. Anu mana lah? Mau dinas nih ter? Bisa. Dah jalur periu. Gas aku. Kas. Aku guna Mas Randy lah, gak popo. Popo, kok iso rusak. Tak cari nyetir mau dia undi cedek. Aduh, segi umur belum cukup. Nah, umur cukup ya. Enggak, Mak. Eh, Mak. Mak. Cok dulu, Mak. Aku sedih-sedih, ayo. Mak. Ya doyan tapi kan ya maksa ngono lho maksude aku iki mbok kongkon padha aku yo ngono kuwi lho doyane doyan maksa gak doyan seneng gak iki mah lha ya ku dhewe yo ngono lho maksa anakku aku aman ngene iki bro lho nek ra nggo kontengan setan maksudnya ngene lho mak mangan ngene iki nek gak nggo konten ku gak bakal mangan ngene iki ora mangan yo mbak yo tak keluarga ri baik gak tau bro ora gak tau ya bareng mending nongko sambel ndok. Ayo Priyo, mungkin cukup semono ae seru nang awake dhewe dino iki. Ditunggu konten-konten besok ya, Mak ya. Awake dhewe bakalan mak apa? Ya sementara ngene dhisik wae kontenne, mau dinikmati dulu. Konten opo? Kat ben cuma bedone pengen aneh nek ditane saiki. Ditane saiki sok kuwi. Ya berapa? Heeh. Ono dikawon ngedeli cakno. Mas Dino. Iya Mas Dino dhewe dirasani napa sih neng grupe napa neng grupe neng apa live ya bro ya dangjak le anakku le kok kowe teko London nok le anakku gak mbojak pokon gawe koperen lah nok le gelem aku kak den kelele anakku jak le gawe koperen lah le rapopo le wis gelem aku yo matur nuwun le nek anakku mbok anu nggih mbok silet gelem bro ngawulane wone ngawula wong sak dhuwure dhewe aku gelem tenan ya mak ya le, ndang le engko elok patungan saiti ae lah ada londo deh ini udah larang ngobrol ketang sawang 50 juta lo ya bilang mak ya iya kok 50 juta? Duh, lah krono merenene gue kira bis ular gue 50 juta kok orang toko kono orang nginepe orang apane atasane anake wong desa ngiri saka yo. Mas Deni iki wong kok desa lho, Bro ya. Tanggane dhewe ora dadah wong ngawi. Iso koyo ngono yo muga-muga rezekine awake dhewe kabeh. Ora mung aku tok, awakmu sing nonton juga iso ketularan ya, Bro ya. Cuman jangan awakmu berhenti berkarya. Iya ora? Sepengerti kan awake dhewe rezekine koyo wong-wong sing wis ngono kuwi. Yo, iso berguna kanggo wong syukur-syukur. Wes sak le, Den.
Hus. Gue mau tasem lale. Ini nonton wong ya. Gelem. Eh pria? Iya. Mungkin cukup semuanya kita nawai dewe. Terima kasih sudah nonton dan terima kasih untuk dirimu sing selalu nonton konten gue iki dan sing terasa juga Mas Denny terima kasih sing kadang isek nonton konten gue. Iya. Nonton. Ya pria mungkin cukup semuanya nawai dewe. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe. Dimas channel dan keluarga super pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super.